Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa, sugeng pepanggihan kalian Ibu Latifah wonten ing pasinaon basa Jawi. Dinten menika ingkang badhe karembak inggih menika cerita legenda. Kompetensi dasar 3.1 Memahami isi teks cerita legenda. 4.1 Menceritakan kembali isi teks cerita legenda. Tujuan pembelajaran. Setelah mengikuti pembelajaran, peserta didik diharapkan dapat 1. Menjelaskan ciri-ciri legenda. 2. Menentukan unsur intrinsik legenda. 3. Menceritakan kembali cerita legenda. Para siswa, sampun mangertos apa kuwi cerita legenda? Cerita legenda yaiku cerita rakyat kang gegayutan karo dumadine papan panggonan. Cerita legenda iki dipercaya utawa dianggep cerita kang nyata kedadean. Amarga dibuktekake anane papan panggonan kasebut. Ditanane cerita legenda wonten gangsal nggih menika anonim utawa ora ngerti sapa sing ngarang. Turun temurun diceritakake saka jaman dhisik nganti saiki. Lesan diceritakake kanthi cara lesan. Variatif akeh versi. Tradisional njeritakake kahanan jaman dhisik kang isih tradisional. Tuladha cerita legenda nggih menika cerita legenda Candhi Prambanan, cerita dumadine Rawa Pening, cerita mula bukane Kutha Semarang. Cerita legenda iki kagungan sing diarani unsur intrinsik. Apa kuwi unsur intrinsik? Unsur intrinsik yaiku unsur kang bangun cerita saka sajroning cerita kasebut. Unsur intrinsik wonten 6. Nggih menika setunggal tema utawa underaning cerita. Yaiku gagasan baku kang dadi dasare cerita. Kalih paraga lan watak paraga. Paraga yaiku pawongan ing sajroning cerita. Dene watak paraga yaiku watak utawa sikap utawa tumindake paraga ing sajroning cerita. Latar wonten 3 yaiku latar panggonan, wektu, lan latar swasana ing sajroning cerita. Unsur intrinsik ingkang nomor sekawan nggih menika alur, yaiku rerangkene cerita utawa lakune cerita. Nomor gangsal nggih menika piwulang, yaiku pitutur lan pesen saka pangripta utawa pengarang ing sajroning cerita kang diarepake para pamaca bisa oleh pasinaon saka cerita kasebut. Ingkang pungkasan nggih menika sudut pandang, yaiku posisi pangripta utawa pengarang ing sajroning cerita. Unsur-unsur intrinsik menika kala wau sedaya wonten ing sajroning cerita. Saben cerita legenda kagungan unsur-unsur intrinsik piyambak-piyambak. Unsur intrinsik menika gumantung kalian cerita legenda ingkang dipun udari. Nah, para siswa, monggo samenika saged maos buku digital ingkang sampun diparingi kalian Bu Latifah nggih menika cerita legenda Desa Gogodalem.
Sumangga para siswa saged madosi unsur-unsur intrinsik kanthi cara mangsuli pitakon wonten ing lembar postes. Nggih para siswa, menika kala wau pasinaon babagan cerita legenda. Para siswa saged nggarap lembar postes piyambak-piyambak kanthi maca buku digital cerita legenda Desa Gogodalem. Nuwun sampun nderek pasinaon basa Jawi dinten menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang.